Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mereka ngombe arak tapi tidak mabuk. Mereka punya bidadari banyak tapi ora selingkuh, ora darani zina. Mulane ning donya ora usah zina, sebenarnya ben ning akhirat ono bidadari akeh. Wayu ora usah mbayarno, wis ayu. Ora cerewet, ora njaluk blonjo, supaya penak lah. Ning donya serapati ayu njaluk blonjo ngomel aduh ribet. Mesti bojomu ora bojoku. Wain dahum kosil. Tapi ngalami kabeh ora apa-apa, sunnatullah napa? Ben seru menapa? Tapi sepi lho, omah esuk-esuk ora ono ngamuk sepi. Tapi kenangan ya bener. Ben napa? Omah iku hidup. Omah iku napa? Wa indahum qasiratut tarfiin. Wa indahum lan iku ana ing sanding ahli jannah qasiratut tarfi utawi bidadari sing pandangannya itu terbatas. Mana nih habis satu layun. Tegese mau membatasi pemandangan ala azwajina yang atasi buju ini beda dari. Jadi ini swargo is buju muayu nggak pernah memandang cowok lain. Gak kepikiran bela wong liya. Rasa buat aku no. Nanti dunia biar gue serang. Tanya tak kono dia. Buat aku. Wong sing alam iku ya tak kono aku. Layang durna orang ningali sopo kok boro widadari lah kirihim maring liani buju ini khusnihim korona api bujune mereka intauna ana ing sandinge widadari. Dadi widadari ku didesen mok roh gantenge wong mok bojone tok. Nak ro wong liya mbok ketok opo pokoke roe ku nak sing apik ya bojone tok. Nak ning donya biyo coba takok. Nak ning donya kan bojone sering istighfar, nah nasibe aku wis nduk bojone ngene semono. Sampe ngandani anak sing prawan ngene, nduk kebuka-buka aja ngalami koyo aku. Matane wong tenan. Muji bojone wong liya ora tau gelem muji bojone. Lah nek takok, lah kok ngono Gus? Kowe lah utekem ya ngono. Ndi bojo iku ngelo. Lah iya akhirnya diwales pangeran bojomu untuk kowe ya. Ngono aku dhek lakonane ngono. Wah, tangga kabeh bojone ayu kok aku tok sing. Wis terusno dhewe-dhewe, wae kabeh dihisap dhewe-dhewe. Dan Dewi Dadari kelakuannya orang ngono ya. Membatasi matanya hanya untuk suaminya karena mereka tidak pernah melihat kebaikan selain suaminya. Dan lagi di bujo ngono berarti min ahlil jannah. Dia mau cuanjang di kamar itu bener rawong dia. Ben sing ganteng kowe tok jan sing lanang kowe tok. Tapi udah ngepung stres ya. Kena undang-undang saiki penjara. Ngajak bojo ra gelem pepeksa napa? Niku mesti bojone ayu sing akeh mlebu penjara. Nah bojone elek kan padha ra gelem. Bapak udah ada kiai. Kiai ini lucu, kanca akrabe bapak. Dari cara apa? Cara kancane bapak ngono. Ana wong bojone elek, iku sok ben hisape gedhe. Lah kena apa iki? Lah nak ora tahajud salahno pangeran wis bojo elek kok ora duha ora tahajud. Nak bojo mayu no pantes ora tahajud perkara kelon wis elek ora tahajud ya opo wae. Dadi kiai iku memperberat hukum dadi cara kiai iku. Wong kok bojone elek iku sok ben disalahno pangeran. Kenapa ora tahajud? Nggih ngantuk Gus. Lah iku bojomu elek kok ora tahajud dene ora bojomu. Ayo malah ora tahu tahajud. Mulane pangeran gambaro nabi sempurna. Nabi ku nak tahajud. Iku Aisyah turu ning ngarepe. Aisyah ku wayu prawan turu ning ngarepe. Iku tetep diterusno tahajude. Jejal kowe di bojo wayu. Apa tahajud terus bojomu gelem kira-kira apa terusno to? Milah ndi? Wong bojomu elek ora tau tahajud, mu kelon apa meneh bojomu. Kanjeng Nabi gambaran iku pe salat. Aisyah turu ning ngarepe. Iku diterusno salat. Sampai Aisyah kecewa, piye wong iki malah tahajud terus iki. Masyhur niku nek hadis-hadis. Aku ora ngara, kowe kebayang. Di bojo wayu apa tahajud, pas bojo apian. Lah aku parah meneh wis bojone elek. Kelon ra gelem mergo elek, tahajud ra gelem mergo ngantuk, gak di prestasi. Lafit ora dunyo ora akhirat. Parah iki wis parah wis. Mareni ngene iku mareni. Jebule dungane kebenteran, ya Allah. Meskipun di dunia aku di bojo elek, kula nyuwun bidadari sing ayu teng akhirat, bojomu tangi telabrak. Ora usah ngono, ora usah ndonga wis pokoke. Ya Allah. Kabeh ana gentine Gusti. Tak
tapi bahasanya aja jelas ya Allah kabeh ngono apa aku coba ngamuk apa mas maksudnya yo maksudnya rapi biasa mana kalau nak ono imam dongak nongo nongo ramen tolong imam sholat jenazah jadi dongo gue rasa banter-banter le dongo kok ini misalnya ruhin mati gue nak dongan ini ya Allah wa abdil huzaujan khairan min zauji wa daron min dari itu nak diterjemah bojomu ngamuk loh ya Allah kasih dia istri yang lebih baik ketimbang istri yang sekarang wa daron khairan min dari kasih dia rumah yang lebih baik timbang rumah yang tapi alhamdulillah doa fahmi amin amin padahal doa itu sangat menyinggung loh. Ya isi doa apa dong iku aja terus no maksudnya iku nah orang mati kan dengannya diantar ya Allahumma pokoknya wa abdilhu zaujan khairan bin zauji wa daron itu nak diterjemahkan gusti nikmawon teng dunya di bujungnya teniki teng dunya mawon genti ya gusti teng akhirat kan artinya kan apa wa abdilhu digenti tambah gusti tukar tambah maksudnya gusti jadi wong ra pahammu barokah amin amin nah kalau betul nanti mau coba dengannya langsung badaron khairan min dari mereka nak abdi hujan kadang sing wedok ijak nangis ijak muni muni amin amin wa berkoro gitu maksudnya doa iku ya ora ngono tapi terjemahane kan ngono wa abdil hu zaujan khairan maksudnya gini lho jadikan kalau istri kamu itu nanti masuk surga berarti terjemahannya itu jadikan watak istri ini lebih baik ketimbang watak yang sekarang plus ada tambahan di sana karena nanti kan widadari ibrah kan jarimu 70 ya berarti 70 siji apa 70 plus bojomu gak 70 itu 70 siji tapi jare wong paling ayu sing kok donya ya betenan ora wong kuwi sampeyan delok wae ora usah takok aku saiki sampeyan delok lah gunane opo ke takok aku jebule kelebu neraka penting, ngono kuwi rasa kiai ne goblok, takoki ngono dijawab, ora usah dijawab. Mlebu swarga sik, lagi takok. Lah nek ora bantah, nek wis swarga ora usah takok. Lah iya padha wae kelebu neraka gunane opo ro ibu? Ya ora usah takok ya. Pokoke engko ning swarga ketemu, ya Gus bener jebule jenengan ngono wis. Gampang kan? Ya tapi aku aja padha mosok santrine entuk 70 kene 70 ya ora. Tetap aku ora trimo, jumlahe padha ya ora trimo. Kadar ayune padha ya ora. Trimo, tetep mbek pangeran ya tetep beda tetep. Padha-padha numpak pesawat ya tetep beda kelas e sembrono iku. Tetep beda. Inontor apik mripate di khamul ayun terus mripate iku gedhe hisanuha tegese jembare ayun. Jadi nak wong Arab bayangno wong ayu iku ya mripate gak sipit. Ya panjang ya tenan, kue rawong ayu Arab, be ayu Cina tetap ayu Arab. Mereka ayu Arab hasil apa? Inun bikhamul ayun beripatnya gede. Saya ayu ayu wong sipit, be ayu ne wong ya cek kue saya gini. Saya ayu ne wong Uzbek, be ayu ne wong Cina. Kau milih di Uzbek pun aja nopo nopo pilih ya ragil lembu kau ikat. Mau ngakon milih wah. Milih di kan? Ayu ne Uzbek be Cina. Uzbek, tapi sing mau pilih. Ragil lembu, ya milih wah. Saya apa? Mau milih. Maksudnya itu tenan, bener pangeran pokoknya ayu sing kelas standar sing dihamul ayun karena guna koyok-koyok seduhuni midadari filau niku bedun niku ndok maksudnya ini nu'am kedua burung unta maknun kan tersimpan mas tu nur disimpan birai sihi kelawan utori sihi kelawan apa sayape atau apa itu loh sing bulu ini ikilah anu'am maksudnya koyok ndok putih sing terselip utawa tertutupi oleh bulu. Maksudnya indah. Ya wong ayu transparan sampai rontok kena kere itu seru sing rontok kena kere ini loh. Pokoknya ngono. Kau milih wahai senajan turun kesampaian, pokoknya milih saiki wae. Laya silu ratu meko ilahi maring ikila apa ayun utawa maring ikila aini hina apa hubarun apa blibut. Walau nuhu wawa albayat ufi sufratin wa ahsanu ing dalam agak-agak kekuningan ahsanu alwani nisa iku luwe api-api ya warnane wong wedok. Pokoke ora usah takok, sembene lakoni. Faqbala mengko madhep sapa ba'dhum sebagiane ahli jannah. Ai ba'du ahli jannah tegese sebagiane ahli swarga madhep ala ba'dhin ngatasé sebagian
ya tasauna hale saling takok sapa ahli jannah amma sing perkara maro kang wis liwat apa mabihim kan ahli jannah fi dunya ing dalam dunya. Ini kula terusno mas ora iso dilereni niki kan critane ngaten nggih. Wong ahli swarga niku nek wis ning swarga niku takok kanca bisnise ning dunya. Nah mitra bisnise iku mlebu neraka karena kafir. Iki nunjukno nak wong saleh iku oleh kancanan wong kafir. Asal dak harbi lho ya. Saya ulang lagi ya. Misalnya kowe urip ning Uni Soviet atau urip ning Korea atau bahkan urip ning Jakarta. Kan bisa saja mitra bisnismu ini orang kafir. Tapi dia perlakuannya ke kita baik, urusan profesionalitas kerja juga apa? Baik. Singkat cerita, ketika di dunia kowe sempat misalnya kowe dijak dugem gak gelem, dijak zina gak gelem, terus dijak maling gak gelem, terus si kafir tadi ngomentari ngene, kenapa kowe ora gelem zina, ora gelem maling? Ya kita nanti kan dibangkitkan, dimintai tanggung jawab. Terus dari sing kafir gak tenan ngono iku. Mosok orang mati mau dibangkitkan lagi. Nah, ketika perdebatan zaman di dunia terus mbok akhiri, ya wis karwane sok mben. Nah, ternyata kalimat sampean karwane sok mben mbok Allah diwujudkan ketika kamu nanti masuk surga, kowe takok, "Ya Allah, saya beri hak ketemu teman saya yang berdebat sama saya." Singkat cerita, kamu dikasih lorong sama Allah untuk ketemu dia. Kancamu seneng neraka. Jadi nunjukno wong nak ora kesampaian dendame uga lega iku manusa. Wis manusa wis ngono kabeh. Sampai ning swarga iku nak ora kesampaian dendam, akhirnya ketemu. Ketemu ning neraka. Piye saiki kowe mbek aku bener ndi? Nyatane aku saiki ning swarga. Kowe kan sing ngomong nak aku wis mati iku ora iso tangi meneh. Nyatane aku saiki tangi. Tangiku ning swarga kowe ning neraka. Bar ketemu kabeh lega lagi dibalekno nang swarga. Lebih disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang durun hal suwibal kufaru makanu yafalun. Jadi nanti kamu yang punya teman-teman di masa lalu dikei kursi dilugonon durin rokok, tapi sudah diatur oleh pengeran sedemikian rupa supaya kowe ora ceblok. Tapi nek aku milih ora usah jajal ya, mau tetep wis milih. Artinya nek kowe dendammu dituruti mbek pengeran. Misalnya ono wong sing nyane ning donya kok ngojang ngaji tak entuk apa. Kowe cek mangkel diomongi ngono. Terus kowe baru kaya ngaji jalan mlebu. Iku ora lega nek gak ketemu wong iki. Lah repote jebule ketemu wong iki swargane sak dhuure kowe wah ya. Repot. Agak-agak ora insyaallah ora nek sing nyane insyaallah ora bakal swarga sak dhuuremu. Tapi yo nek umat Nabi mugo-mugo disepuro. Nang dhuwur yo takoki, lho ketemu nyane aku kok swarga sak dhuuremu. Bariku aku gubutun terus istighfar. Sementara kebar tanya dedam terus, mulanya swarga mdek. Karena ngono ya repot kok. Tapi intine ning ayat iki iku ana wong soleh kancanan wong kafir. Zaman ning dunya sering dinyek nak sumben ra ono hari kebang. Lah iku wong sing mukmin mlebu swarga iki gak lega sedurunge mengkonfirmasi ulang ketemu kancane sing zaman ning dunya. Dan iku ambek Allah diberi napa diberi? Hak iki disebut apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang zurun hal suwibal kufaru makanu ya falun pun jeneng terus sekolah kok iluminum gak diterangno ora iso ngakhiri pokoke ngono sok ben terusane kok iluminum ini kanali qorin.